kembang bopong kembang bopong sarimu kembang prape bangor rayungan lung mambat pepulatan lir kembang karang lir kembang karang sungsang Koko Prabu yen badhe uninga papan padununganing pusaka wila dalah katitik dumateng kawontenan terang yen to mboten ngomongaken para kadang ingkang nampi bebendu senajan to para pusaka-pusaka menggah memanonipun bilih-bilih kelawan adat nyumanggaaken sakmenika ngaten Nyai. Monggo sesarengan nenekung dumateng Jawata ing akarya jagat. Kados inggih sampun kula wedharaken. Yen to mangke pusaka menika nampi panekungipun para kadang jengkar saking papan padununganipun. Sinten ingkang sinaketan pusaka ateges menika ing kiyat badhe ngupaya kanugrahaning Jawata. Inggih kasinggihan Koko Prabu. Arjuna wonten dawuh lan kembar kula Koko Prabu ayo padha tata-tata anekung marang dewa kang linuwih ngestaken dawuh sendika muni dawuh Koko Prabu dening utamaning nata Perbudi bawa laksana Lirenggang bawa laksana mangkono Agung genya paring dana angge ganjar saben dina Liring kang pirbudina tapi sabdaning nata sesarengan dumungkul mustakan ngeningaken ciptaing rasa angeti marang semedi panguwasaning gaib ngupus marang daya tribawana angeti panca ndriyanira panca wilangan lima ndriya wis ngarani catur tunggal kasirnaken sajuga kang kinangaken cipta anata mlebu metu ning napas lir badra irawana nutupi baban nawa wiwara nawa wis ngarani wilangan sanga wiwara lawang yen to kataliti lawang manungsa kabeh ana sanga wilangane lan diwenangke menga lan minep
mung sajuga kang masih dening keparamenga yen dereng sukma jati angun cakti nilar pakurungan katimbaning ayunan. Pangring cipta wis katarima rika semana para pusaka oncat saking pagedungan. Oncating pusaka tambuh ingkang den perpeki bablas pindha katiping angin. Wong agung prisa oncating pusaka narpada kang amijil gumrobya salira andaroda. Rumaos yen to ing kraton Ngamarta ilang memanone. Wadananira layuneku meku cemrang nyomratani mringe sarirani meles denya lutira kawang ngegono bangsumirat Prabu ical pangajeng-ajengipun ingkang rayi awit tetelenta jawata paring deduka dumateng kula sakadang ing kinarya tandha buktinipun sak sampunipun kula sakadang ngiringaken cipta pusaka kendran saking kedaton namung kemawon boten wonten ingkang dipun caketi ingkang mangka pusaka jamus kalimasada menika menggahipun ingkang rayi sakadang minangka dados pandhaming kautaman. Yen to pusaka menika mangke boten saged kondur ateges kula sakadang badhe apes gesangipun. Koko Prabu kados pundi Koko Prabu wonten lelampan kados mekaten menapa prayogi kula sakadang kedah nandang priatos menapa prayogi kula sakadang kedah sowan dumateng kayangan
Kula sumanggaken Koko Prabu kawontenan ingkang animbulaken tipis raos ing manah kula ten para kadang Koko Prabu. Jagat Dewa Bathara, Yayi. Saking pangrasipun ingkang raka ing dinten menika kula kados rumaos kliliben peningal kula. Awit ingkang raka suka pangertos dumateng Yai Prabu sakadang cara mekaten nuhoni dawuhipun kaca paesan peparinging jawata. Ateges ing ngraka angesti dumateng panguwasing jawata ewa semanten lepat saking pandugi. Bukti nyatanipun pusaka lajeng kendran saking papan tanpa wonten ingkang dipun caketi. Inggih. Nanging mekaten wau ing ngraka gadah gegambaran mbok menawi kendranipun pusaka menika badhe ngupaya titah ingkang kiyat gayuh wahyu. Pramila Yayi. Pinangka kinarya sipat kandeling raos Yai Prabu kanthi lenggah sawetawis ingkang raka badhe ngungkap jangka. Narendra kung dayani rada aneng telenging pasewakan yen miturut gegambaran jangka kelima sada mboten wonten ingkang kiyat kedunungan kejawi namung Yai Prabu Puntadewa ngantos dipun gambaraken amargi saking jujuring lampah sucining tumindak ludiranipun kemawon seta. Upami pusaka kelima sada menika mangke mapanipun wonten papan ingkang nasar namung kangge kekiyatan lan kapitadosan menika wau mboten saged cocok kaliyan isinipun kelima sada tanpa wonten ginganipun. Kula nuwun inggih. Lajeng angka kalih Jawata damel jangka. Yen Pandhawa katitaken dhateng Mercapada menika kapitados ingkang supados saged nglebur dumateng kamurkaning jagat ingkang kangge gegambaran binjing yen to perang ageng Kurawa kaliyan Pandhawa. Boten ngomongaken menika kinarya tuladan utama saged anyirnaken dumateng sakliring jajalanak. Bukti nyatanipun saben wonten angkara murka ingkang manjing wonten ing bumi tlatah ngamarta tentu mundur. Boten mundur lebur papan tanpa dadi. Sakwetawis ragi mantep raos ing manah kula yen mekaten boten badhe kelampah pusaka menika kendran sak lami-laminipun Kresna wantun tanggal jawab. Lajeng caranipun kados pundi Koko Prabu langkung prayogi pusaka dipun tututi. Para kadang sinten ingin kadah ngupaya yen to keng raka menika namung pitados ateges Kresna menika anggenipun dadi pengayom Pandhawa menika ora tanggung jawab. Tinimbang keng raka menika utusan dumateng para kadang win para putra keduwung kula piyambak ingin badhe mlampah. Duh Koko Prabu kadang kula ingkang minulya boten sare kedawi namung ngaturaken genging panuwun. Kedawi saking menika Yayi wawaler kula ing raka jengkar saking ngersanipun Yai sakadang. Para kadang boten kenging kendran saking wonten kedaton yen ing raka dereng timbul. Ingin ngestakaken dawuh. Kepareng ing raka nyuwun pamit. Ndherekaken Widodo Janaka lan Nakula sing praitna nggonmu ndereke Yai Prabu. Inggih Koko Prabu, inggih Koko Prabu. Sedewa wonten dawuh putra-putra Jodipati didhawuhi mbok menawa Durna Raijen lakune iki saken dawuh keparing kang nyuwun pamit medal jawi Koko Prabu sing ati-ati Sedewa.
Midil saking asta ing eling ana doaning puncak ing gunung Pancat Nyono kacarita wong agung Ndorowati wis midil saking kedaton kraton Ngamarta estri manah arsa anungka pusaka udatan sinangling marang tejaning pusaka muriran saking saksana angesti marang panguwasaning dewa mancat ing Bantala gayung akasa nusuk mega malang bablas pindha tatit anungka marang tlonjonging pusaka lakuning rata kencana tinitian dewa tri kang lumawat ing nagri Astina wanci bangun rahina surya kang ngamijil saking bumi mungup-mungup tinuluaning puncak ing wukir
Jumadong dawuh wonten ngersanipun Paman Sedewa. Jumadong dawuh wonten ngersanipun Paman Sedewa. Piye kabare, Lek? Aku ki ngrasake Antasena ki janjane gumun ki bocah ki karepe ki arep nyambut gawe apa ora. Yen pancen nyambut gawe kok le temandang gelem ora-ora. Nek ora kok jedal-jedul. Teka-teka sing dijujuk nggon pangan. Teka panuwunku ki aku ki tak kon bebasake teka ya men ora men ning dipinta. Lah yen kaya ngono kuwi apa kena kanggo conto karo kanca kancamu. Ha nek gelem nyonto ya syukur. Angger kok aku kabeh rak dadi geger. Oh, muga-muga apa penjangkamu aja kelakon. Ora manut miturut karo gunemku bisa entek-entekan kowe. Iki mongko yen cocok tenan ya. Kula besok meneki mbok ya nganggo diati-ati. Ngono ya kena ning rak ya kudu nganggo umpan nggo papan. Lho gene karepku ki rak sedulur ngono lho. Amang kedu ngrasakon sedulur wae nek ora nyako ngono. Saiki kok saya sadis ki sing ngajani sapa iki? Adate ora kok saiki kok rada mempeng temen. Sapa-sapa diurui, sapa-sapa diurui. Ya ming dingendikake karo aku karek tumindakmu kok di nek tumindakmu ki apik-apik jane ya paman ki jan longgar-longgaring satriya. Ning gandeng kowe wong tekonmu yen elek tenan. Nek jane menu pancen tenan. Ini ya Kang Jandar itu. Mbok menawa nampa nugraning Jawata nggon klithik-klithik iki golek rejeki. Aja oleh. Manten pelambange elek kok nyatane wong leku ngongkot-ongkot iket tekane sing nuku ora teka ngono kok ya. Ala tiba dilaka terus aku gitu. Bocah ki nek murang tata ya kaya ngono. Rendek puna kok karepe kaya muncir-muncir romono. Nek teko rengkak-rengkak. Karemu pokok angger pasrah Jiwaraga. Masa gak tegel karo aku. Gatotkaca karo Antarja tak kandhani kados pundi paman, kados pundi paman. Ing setinggil Binatrata kang dirembuk Kaka Prabu nggone nampa dawing Jawata amrih tentreming negara kudu nganggo srana golek wahyu. Wujuding wahyu kang dingendikake Sekar Slagayama. Oh iya. Kaka Prabu Ndurati paring dawuh. Sranane kudu nganggo pusaka telu Jamus Klima Sada, Songsong Tunggul Naga lan Tumbak Karawelang. Oh iya. Banjur bakal nyaketi pusaka-pusaka murih gampang rembug yen to para kadang padha nenekung banjur pusaka uninga sapa sing diceraki pusaka mau ateges ing kewajiban golek wahyu. Ning wis nekung engko dhisik oh ya wis tak meneng wae aku. Durung nganti jengkar saka ing palenggan Pendhita Durna teka. Bakal ngampil pusaka kaca paesan nanging Kaka Prabu waspada. Banjur kaca paesan dipasrahke Dimas Sencaki. Isine Durna karo Sencaki padha bebarengan metu njaba. Iki mau. Lah iya, ae mah beneran. Wis ora apa-apa wis dianggap biasa. Biasa lengganan ngono lho. Durna kek lenggane Sencaki ngono.
Lah sakwise mengkono Kang Mas Werkudara nututi awit ora nrimake nganti Durna digawe lara cilik diwirangake. Sak ontate Kang Mas Werkudara para kadang manjing kedaton sak jroning ngening kicipta pusaka oncat saka ing papan padunungane ora ana sing diceraki. Nganti Koko Prabu Mancarawat Manca Dirasa ewadene saka prastiyane Koko Prabu Ndrawati pusaka ditututi. Mung aku sing didhawuhi supaya ndawake marang jeneng sira Gatotkaca lan Antarja. Supaya nututi pamanmu Dimas Encaki sing dijaga mbok menawa Durna ora ijen lakune. Iya. Lajeng rasanipun yen pancen ana perkewuh Gatotkaca karo Antarja kudu wani ngadepake perkewuh nanging ana kang kanggo gawe ngedaping rasamu. Arep kaya ngapa kudune yen Gatotkaca karo Kang Mas Werkudara mesti wedi. Lah duga prayoga ana ngrasamu yen pancen Gatotkaca wani karo Durna kudu wani karo Kang Mas Werkudara. Nanging yen wedi karo Kang Mas Werkudara padha karo akur marang Durna. Terus pundi Kang Mas? Malah mumet aku. Antasena kepiye? Aku ora katut kok aku. Ora mung Gatotkaca karo Antarja aku ora gedaftar, tegese ora gedaftar iki bebas ngono lho, menyang ya kena ora ya kena. Nek cara aku anggere ora ditunjuk ngono kuwi arep menyang ya ragu-ragu. Ana aku dipanggil dikatutake aku iso melu cawe-cawe ora sak kepenakmu kok. Antasena katut. Nah, rak ngono. Dene katak tinggal lunga ya katutake. Nek ora aku ya sepi.